Saiman, aku ngerti yen atimu ora nyawiji. Aku uga ngerti marang sapa atimu mangro. Kowe gawe kagolku. Sesuk tak enteni tekamu ing kabungan. Plus ilang saka Pandhulu. Putri Ayu kuwi ninggalake juragan Jaiman sing gluso kentekan donya. Ing jeron sedan Toyota Altise, Jaiman sering unjal ambekan landung buang ati sing niroso semplah. Paling telat Wanci Surup kudu wis tekan pesarean Keramat Kabungan ing Rembang. Papan pasujarahan sing ditekani sepisanan wetara patang taun kepungkur. Nalika dheweke isih dadi tukang becak sing mangkah ing prapatan Gendingan Semarang. Dheweke mengkudu-kudu ngadep Nyi Puspa dina kuwi kaya pakone Nyi Puspa Cempaka nalika kagelan wingi bengi. Dheweke kari pasrah yen nganti kedukan dening Nyi Puspa Cempaka. Saka pangrasane Jaiman wis cukup akeh dheweke atur tumbal wadal pesugihane. Wadal nganti awujud nyawa saka karyawan sing melu ngupaya ing toko lan perusahaane uga dirasa luwih saka cukup. Dheweke ngelingi ing antarane perjanjian sing biyen dicap jempol getih ing larian seratan Mori Putih ana ukara. Sing sapa sesambungan batin karo Nyi Puspa ora kena mangro katresnan marang wanita liya apa maneh nganti kawin. Kutukan lan pengajaran perih bakal kesandang dening sing njaluk pesugihan kasebut. Ngarepake tabu songo nalika dheweke ditinggal ijenan dening juru kunci ing sak ngarepe jirat kijing Nyi Puspa Cempaka ora gantalan suwe. Pedhut Putih ngemuli anggane juragan Jaiman. Boko sedidik buyar ganti wadah ke Nyi Puspa sing ngadeg ing sak ngarepe. Aku wis sowan Nyi, banjur ana dawuh apa? Lan sadurunge aku nyuwun pangapura yen winginane bengi kuwi. Wis Kang, ora perlu dibacotake aturmu, aku wis ngerti gureh ngatimu. Kowe saiki kari milih neruske sesambungan karo aku utawa ngeboti atimu marang prawan pondok kuwi. Yen kowe isih kepingin sesambungan kelawan kabungan, tak jaluk patine prawan kuwi saka tanganmu dhewe. Wis mangsa borongo, wektumu mung sepasar. Rada sereng pangatake Nyi Puspa. Sawetara juragan Jaiman delek-delek. Nuhoni isining perjanjian utawa rasna tresna lan ora tega. Grenang-greneng ngomong dhewe kaya wong gemblung yen diajak caturan ora nyambung. Klesak-klesik santer saka para pegawene saya ndadi yen juragane wis ketempelan merga pesugihane. Marlia dadi ngerti sapa satemene juragan sing bakal ngrabi dheweke kuwi. Senadyan mung nembung pribadi ora ana sing ngerteni tumrape Marlia juragane kuwi pancen duwe niat tulus ngrabi dheweke. Ndeleng kahanane Jaiman lan rerasan kanca-kanca kerjane, rasa cubriya bab misteriuse kamar sepen tutupan ing loteng kuwi saya kandel. Nalika Marlia tangi saka sujud lan ngucap Allahu Akbar, sumiyut gladi landhep ngener gulune. Nanging saka kersane Gusti Allah, pawongan mau bengok karo nekep dodone dhewe. Gladi mencelat ngenani kaca pengilon pecah ambyar. Kaget ndeleng juragane Jaiman sing arep mrawoso lan mateni dheweke. Saikine cekakaran karo mencicil nekep dodone. Marlia jelih-jelih njaluk tulung. Sakala dadi geger ing omah kuwi.
gemruduk pegawe lanang wadon wetara wong limo sing pancen kajibah turu ing kono andum gawe. Ana sing tetulung marang Marliyah sing pijer ngguguk trauma. Ana sing resiki pecahan kaca beling sing sumebar lan nyingkirake gladi. Sebagian ngrumat juragane sing dadi ropian. Prasasat dokter pribadine juragan Jaiman ditelepon nuli tekoni dipriksa nadi, ketek jantung lan liyane. Banjur raweh suntikan penenang. Juragan Jaiman digotong mudun, disarekake angler ing jero kamare. Kadidene Marliyah berot. Wengi iku uga njaluk bali menyang Temanggung. Ora gelem disemayani. Usono diaterake nganggo pikep, dikancani wagiem. Kanthi sesenggukan, Marliyah nyeritakake kahanan sabenere nalika juragane arep merjaya. Brabak lan getem-getem juragan Jaiman ngerteni yen Marliyah dalasan wagiem lan paiti mlayu menyang Temanggung. Rumangsa cabar anggone bakal merwoso perawan pondok kuwi mergo saka krenahe Nyi Puspa. Mongko wektu sing diwenehake mung kurang sedina. Ing antarane rasa gelo, tresno lan donya brana ndadekake pikirane saya kuwur limbung. Pola tingkae wis kaya wong pengong, cedak nesu, adoh guyu. Apa sing ditindakake pegawene prasasat sarwa salah. Nalika nguman-uman ing tokone, Jaiman jengkel mbuang tegesane. Eman tibone tegesan ngenani campuran bensin sing lagi kanggo ngumbah spet pelitur mebel. Geni mbulat marak tansaya nderbala. Poyang payingan pegawe lan wong sing lagi tetuku ing toko sembakone. Geni saya gede ketiup angin sing awan kuwi deres lan santer. Ora suwe toko saisine wis meh gusis. Geni merambat nyaut gedung lan mobil karmane. Histeris juragan Jaiman mlayu mlebu omah gedhong sing wis kobar. Pating plethok lan semburat geni mubal. Kemelun keluk ireng ndedel ing awang-awang. Lalu lintas dalan gedhe rong arah dadi macet total. Mahanani tekane mobil pemadam saka Salatiga lan Kartosuro telat. Omah gedhong, toko, peternakan saisine ludes dadi areng, ora ana sing ngukup. Saka puing-puing ditemokake jisime Jaiman. Ngelingi labuhe Jaiman sing sering uga mbiyantu lan sosial marang sakiwa tengene, masyarakat ing kono ngrukti jisime kanthi apik. Dina iku uga senadyan nyedhaki maghrib, jisim dikubur ing pekuburan umum pedukuhan cedhak kali. Ngelingi papan sing dirasa wis kebak kijing lan cungkup, Jaiman digawekake luweng mapan ing pereng pinggiran kali sak cedhake barongan pringori. Langit sing awan mau terang sumilak, wiwit mendung lan udane riwis-riwis. Alon-alon disim sing mekungkung ora bisa dijejekake, senadyan wis maneka cara dicakake, nuli dilebokake ing luwengan. Nanging ora bisa mlebu mergo kurang dawa lan kurang ombo. Kepeksa diunggahake meneh kanggo ngambakake dudukan luang kubur. Prastawa iku lumaku luweh saka ping telu sing layat grenengan dadi mangkel. Wiye to Mbah Mudin, yen ngene terus mbok nganti barisa ya ora bakal rampung. Selak udane saya deres. Paraga tuwa sing disebut Mbah Mudin mau meneng muter pikir. Umak Umi maca donga. Ya wis. Pancen iki lelakon lan pepiling saka Gusti Allah. Jenazah didunake meneh. Sing neng jero ditambah wong loro meneh.
Lah, yo, ngono-ngono. Alon-alon dilumahake dhisik. Saiki ditekuk sikile bebarengan yo. Ya Allahu Akbar. Suara krepek balung tugel keprungu cetha. Amargo anggane ditekuk lan dipeksa supaya nyukupi luwengan. Sing padha layat istighfar bola-bali. Barengi pocong sisih sirah lan tali-taline diuculi. Sak teleraman katon praupan ireng rai gosong. Meripat melulu lan cangkem longo senadyan wis diiket. Ditatani gelu uga papan landaan. Sebanjure diuruk lemah. Patok dipasang barengi udan wiwit deres. Age-age sing layat arep bali ninggalake kuburan sing wiwit peteng. Durung nganti pitung pecak pelayat sing paling keri ninggalake jirate jaiman. Ana swara kemrusak banjir teko lembak-lembak. Banyu kali kuwi santer lan ngesrong liwat kubure juragan jaiman. Mboko sedhithik kuburan anyar kuwi gogos lan ambrol keterajang banjir bandang. Jisime jaiman keporo katut ilining banjir dadakan. Nuwun. Mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi-mugi bapak, ibu lan sedulur-sedulur katresnan kahananipun tansah sae lan sehat-sehat nggih. Amin. Supados saged midhangetaken lan pepanggihan malih wonten cariyos salajengipun. Kepareng kula nyuwun pamit. Matur nuwun.